Kon yo apa sih Jal? Kon gak niat kok aku pulsa lah kok nggo duit pas e. Iya ya ya, sini tak tukokno wis janji. Alah kon ning kentak-kentaki baterai bentorku ta maliane iki opo terus? Nyocot ae ya, kon tak tabuk sandal lho. Yo kon nanti napa aku? Mudono kon ayo mudono. Ojo ngono ayas, sepurane. Ono lili sambat. Tabrak ah. Ayo wis. Ayo. Seru iki. Ayo, gas. Tabrak. Jangan lah apa sih nanti liwat omae Yayu iki lho males aku. Aku asline yo males tapi cedek lat kene. Oh ya. Lah yuk biyen pas nek pondok lu gak ngono ya arek meneng ya. Ayo saya yo manut bojone Cipta sing welek iku. Iya wis welek tongos dalem pisan. Tabrak. Masa aku wander. Gara-gara kon mangat. Lho kok awan. Apa? Nabrak awake marah. Iya, suruh ayo. Tuh kon iki. Apa ngaliyo kon ngaliyo. Ayo. Ayo masih sini. Aduh. Apa iki? Apa aja. Ayo sih. Pelan niku. Main aku tak mulai yo. Wis engko diseneni mama aku wis sedinoan dolen tok ambek sampean. Masalah banyak tahu. Oh, anak nyanyi. Tak mulai lho Mbak wis bengi. Kalau nama memang aja nih. Oh, emang aku. Tenan yo gak apa-apa yo. Lek mama ngamuk sampean lho. Iya. Wis Ada dulu nanti. Lah kok. Lagi anak sampean Nurul. Nurul. Ya ana mama iku lho Mbak. Aduh, mama Mbak. Aduh, mama ngono. Ala ambek ngono. Iya kayak barong saya ra. Ya opo iki lek ngamuk. Wadi kumpul angel iku. Wis aku yakin gak ngena iku engko. Kok iso aku dilana barong saya iku lho. Lah iya. Kurang ajar kon. Ayo kon. Mulai. Niki njel nguruki anake wong sing gak ngena. Iki lho Mbak Wati saken goleki anake ambek aku iki lho sampean. Kon lakar tekan ndi? Kok nongkrong mbek trotoar lho Ma. Sama nongkrong. Kon kate dadi anak pang ah. Kon kate dadi arek bambong ae. Kon lan yo Mas. Kon iku barang jel. Aduh, awas kon. Ngajari anakku sik gak kena kon yo, awas kon. Enak kok ya Mbak yo karek lanang-lanang. Oh, ya apa sih? Aduh, apa sih aku? Aduh. Enggak ada Wati. Agak ngalang-lanang. Aku iki lho, enggak kampung. Wati cari primadona kampung modelane koyo ari iki. Kon primadona kampung teko endi jel son. Sikil aduh. Aduh kau kuat aku Sri. Cari primadona kampung. Anakku kate kok urip gak kena. Tenan gak wedi anjel tak celukno saiki lho, tak celukno saiki lho. Aku iya. Oh kayak munjel koyo menteng kelek. Lah aku ya enggak. Aku yo wani. Njel daripada kon nyuwoco tae mending traktiran aku mie ayam. Oh, ayo. Andi sewi dewa iki kok mulai suruh mah gak mulai. Ha, lek kok Mas lewat nan geni. Oh iya. Dewa! Mulai. Mama, Dewa! Mandek. apa Ma? Kon iki. Ayo mulai. Oh, mulai suruh nandia kon iku. Lewat cewir. Aku loncoran. Wes kan kon bos bedi-bedi lele. Ayo mulai apa maneh. Bapak seyu anakku kapakno. Lawongan cine lho Mbak Wati, mbok wedi era-era. Beti-beti talale, Dok. Lah ana lama iki mah. Ora Wati aku ora beti. Oh, ya payu anakku kan pantes ki karena pantes. Ojo ngono, Wati masih beti-beti anakku. Arek cilik mah. Wong kok sing beti pantes ku ciwiran iku. Wong kok ngelamake nang wong tuwek. Iki pisan, dewa dicewer ae. Gara-gara kon aku diseneni Mbak Wati. Lah kon dewa dicewer. Wes mandek. Oh. Ya apa Mbak Yayu, sampean biyen ngidam apa sih kok dadine modelan anak sampean kayak ngene. Ayo yuk kan kulo sama apa biyen iku yuk. Anakmu mbok ya Allah rupane gak kan. Gak lanang gak wedok padha ae. Mume Wawati ngidam semblem kok sampean gak tengah ae. Cuma bayi nang wedok rupane ya yuk. Ono aja ngono kok ayu wedi aku. Ini koyo marmut lho Mah. Ya masa saya maman ngidam jemblem. Iya, masa sampean ngidam jemblem. Iya ngidam semblem makane dadine koyo kon loro iki.
Sudah anakmu gatelan kabeh kudu turun dia. Wis dosana yuk timbang keroken gatelan aku. Ayo mulai. Mulai. Loh, baca bang bayi. Ayo. Yo kita apa yuk kan ayo malah. Ayo. Soalnya ya balik nganter aku ning dokter aduh. Anu, pangan penyakitan repot wong ae. Jeneng wis tuwek li. Masalah penyakit luar nalar. Masuk ben mingguan atau pilek Kan ae. aku rasa nyocot ning ternak aku mulai. Ayo wis. Lemes aku. Penyakitan ya kan ya. Istiwa apa yang cak gelut saiki yo arek sik. Aduh, iya jadi. Sesuk ayo sesuk. Aduh. Lah kan penyakitan digawe Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh. Lu mama rek ganggu wae aku dikai make up lo. Awas lek Kak Sido dikai. Nah, Mbak Wati tambah make up apa nih lo katian? Anjene Angeli tambah gak ngenai lo. Uruan iki. Make up adalah apa kan ya? Kita bareng saya kan. Don, tacane Angel ku lho. Masa tau genah. Dengese ijo, kadang yo abang ya. Baru kadang mripate ireng kan dadi kaya ngono iku wae. Ya maca ayu sampe Mbak Angel ta mama. Emange pacane sama niku lho deloken. Ih. Iya, itu lho, iya. Wis urusanmu iki ambek aku. Wis. Ini kalau Urusanmu ambek aku. kurang ajar kan ya. Kurang ajar kan aja ya. Kurang ajar. Niku jalan ngurui anake Mbak Wati gak ngena-ngena. Kon ya wis seru. Mbak Wati ku koyo mak lampir. Pokok sampai dicokot Mbak Wati aku gak melok-melok lho. Wae mak, lah ane mak, nyai au. Lu ayo. Mbak Wati tambah kate make up apa nih lho. Lu mama rek aku lo saya keplecet sih. Jengkol lapis sih. Kon yo apa sih carine kok aku pulsa. Iya ya, sepurade. Mang saking Kun drek